sesuatu hari ini. Saben dina rasane ra karuan, ngombe kopi lagi ning rasane pahit tenan, mangan mangut tempe rasane kaya ngene, apa kaya ngene rasane wong ora duwe. Cintaku mbok yo sampun linasu kabeh iki rasane kok kudu mencucuk emanen-manen parasmu yen bedor karo atimu rungokno tembangan manismu. Duh sayang ngapunten saestu yen dereng saged nuruti apa karepmu, kabeh aja sumalang ana dina liyane bakal tak upayake mbok piye carane. Tresnaku ora bakal luntur, sayangku ora bakal goyah senajan kahanane bubrah. Aku bakal setia, ora mungkin menduang, matur suwun sampun ana ngancanine saben dina. Yo aja. Spesial request. Cintaku yang sesone nesu kabeh rasa kudu cucuk emanen-emanen parasmu bokno beda atimu rungokno tembangan manismu. Aduh sayang ngapunten saestu saged nuruti apa karepmu, kabeh aja sumelang ana dina liyane bakal tak upayake mbok piye carane. Tresnaku ora bakal luntur, sayangku ora bakal goyah senajan kahanane bubrah. Aku bakal setia, ora mungkin menduang, matur suwun sampun ana ngancanine saben dina. Yo aja. Aku bakal setia, gak mungkin menduakanmu, Mas. Cintaku mbok yo sampun linasu kabeh
suwun sampun ana ngancanine saben dina. Aku bakal setia ora mungkin menduang matur suwun sampun ana ngancani